Kabur kangenan. Wiringan popo. Tidak ngomong. Wiringan popo. Sing arep apa-apa? Kurar mangan. Iya. Poso kowe. Poso. Ora popo-popo mati kering kowe. Ora coba poso. Ora iso ya melo. Kowe ning wana tribun. Oh. Ya sing ngono saking projone alas. Ojo kurang ajar kowe. Apa sih? Alas iki ora ngejabak karo jambu menungso. Sing oleh? Iya. Ya mulai ra ngene. Nanging ngene kowe. Wis kadung ketelanjur. Ya. Kowe ngerti? Sing gedhe kowe. Wedi nek. Nangis wedi. Jelek. Sopo? Saling anak-anak buta. Jabue buta wedi. Mau sekitar iki loro. Sapa sing tangitan? Mau. Don! Apa? Kok? Sing sinten, Don? Ya dekok ya ini. Mari ontal-ontal dekok. Tangi ontal-ontal. Pai secengker dekok. Sini sapa? Waduh. Sultan kemarin. Iya. Kenapa? Sultan Prabu Singaraja. Sang Prabu Singaraja. Bawa serat jeneng wana tribun. Iya. Sabare sapa? Ayar. Sapa diraya? Kabur kangi. Jangan sira. Wangi grusak-grusu sajroning wana tribun. Padha apa ya? Itu lho untuk ditekek kau. Kowe tekek. Sing kaya sadhe kuwi. Ya iya. Potongane gincut. Kencok. Kowe jenis blongking kowe. Blokeng. Ya, Lu gak blokeng ya? murah blong sangat daging kowe. Maksudnya kayak blokeng sing ana daging. Ulah ke blokeng. Ayo, kawan rene. Kau rene kan? Ayo. Salam itu. Ore. Sira dibangun merono. Ya iya le. Lah kok yang iseng ya? Kang tekias. Hei. Apa tangane? Potongane kabur sih, Paman. Aku gitu gue di anu ngerti. Aku deh. Apa? Kaya potongane kowe. Kau malah keren kalau di ngaku nih le. Itu ketigau. Ya. Ayo. Apa sih? Panjang bener. Iki sadulur karo ampat. Kaya akeh-akeh yo. Aduh. Wayang goblok kan ya. Oh, ya kok malah man. Iya mene sakit. Ya. Sira sama. Ya. Kaki tiga. Parang. Kita koni itu itu ya. Ya. Gue sing kemarang isun. Ya. Kenalake. Aku wajiban direbut. Ade matir budu toh. Ya. Sing jaga wonten koyo kene. Ye, kan jogo kene. Ya, ayo dipilih sapa? Juru kemadi. Juru kemadi. Ya. Sapa di kemadi? Abul kaninge. Kabur kainan. Ya. Ayo, sampe ning golek apa? Ana sing digoleki. Apa kuwi? Dia sing tengah. Des tengah. Ana kene. Ndak sing temen nyempet. Lepet. Iya. Ana ngene bangunane. Digolek dhewe. Repot golekane yo. Ayo, bojotake. Sira sapa solo. Kenalake. Ya. Aku bobo Pak diangkat butuh. Bobo pati akan buto. Iya, sing jaga ana Tribaya. Ya. Kowe sapa? Guru kemadi. Juru kemadi. Ya. Sapa ndi kowe? Kabur kanginan. Kabur kanginan. Ya.
Kemodi, kowe rene arep apa? Apa-apa. Ora arep apa-apa nanging kaduk Ratana Tribaya. Iya, jangan-jangan kegelikan. Aja kurang ajar kowe. Kowe ngerti? Yo, Singko, boleh. baju take. Yo. Sira sapa kuwi sapa? Kaduk, kowe tak ngono. Yo. Kandhangake ingsun Prabu Singaraja. Kangge mawa sawana Tribaya kene. Sabare sapa? Guru Kumadi. Juru kemudi. Ya. Jangan sirawani mabuana Tribaya. Apa kemudi? Iku ketutan Kakang. Sini, Hampir bote. sing cilik kae. Wah, bakal disilik di kubuk. Waduh. Lantai antri kau. Ayo kone ini. Gantian. Gantian. Mari we, Wes cepet ono wis. Waduh. Potongannya cewek luwek apa? Iki saja kaya komandane Kang Raden ngono. Perwakilan. Iya. Pak Atamun. Monggo Paman Prabu Singaraja. mancing guys. Wih, iki melok ae cangkeme. Oh, banget. Jaga jawab badhe jaga. Di sana, sopo ada di dosa. Sama sebenarnya tadi. Kau siapa? Jaga. Kita koi belum sama lu balik kita apa? Lombrelan, kode lanang, petuk tengah jalan takon pinakon. Karena sudah jelas salah segala insun. Karena lagi, senang banget segala itu. Karena bahas sawana Tribaya. Sebenarnya sopo. Sang Prabu Singaraja. Ya. Menalake aku sawijine tambur layar kemod. Tambah layar kemudi. Jangan sirawani mlebu sajroning wana Tribaya. Bas siapa tambur? Sang Prabu aja kliru tampa. Ya. Tambur layar kemodi mlebu sajroning wana Tribaya mung badhe ngiringake Pandharaku Sang Prabu. Adalah tambur. Sing kapiye? Jangan sirawani mlebu wana Tribaya. Semangini Pandhara tambur. Bener. Ini tambur. Yang mengkono Pandhara Majana ini tambur. Nang jero wae sing ati-ati. Iya. Ndara. Sampai badhe dipur kowe, Ndara. Oh, berarti Waduh, sopo wajah kebutan kuning nggih. Jangan sirawani krungu dhewe. Tambur layar kemudi ngiringi Pandhara kuning nggih. Bakal tambur. Wis monggo, Paman. Raja besar. Itu jagat maning raja jiwaku. Gua bagus. Sopo kandang itu senang. Lu sopo tidak lagi. Woi, balik ikan jatuh. Jalan. Tidak kau itu sama jalan takon. Lalu dalam pot dalam ijen, ijen kemenang sangat takut. Panas sila sangat singkaya insun. Pancen Pranalake, Ingsun Sang Prabu Singaraja. Kangge pawa sawana Tribaya. Sabare sopo? adalah Sang Prabu Singaraja takut anak. Panjen bener. Mengerti aku kadang Raden Panji Sumerah pasti sirat pos loh. Raden Panji Sumerah. Apa Sang Prabu Jangan Singaraja? sira ada teko pesisiran Brasloka. Wanindung kata jroning wana Tribaya. Bagya Raden Panji Sumerah. Adalah Sang Prabu Singaraja. Cokap mengerti. Raden Panji Sumerah ada tenang pasti sirat pos loh. Sampai komida asal kalau beratapan. Wah, jadi baju tadi Raden Panji Sumerah. Jangan sira bali wae. Mumpung durmati tanah lapang ini Raden. Sang Prabu Singaraja. Raden Panji Sumerah di bangane bae bangun mandiri tanah lapang Sang Prabu. Raden Panji Sumerah. Apa Sang Prabu Jangan Singaraja? sira jalur ora kena. Soy semana sampe ketul kopeng. Kena tasik panaken. Sang Prabu Singaraja. Kowe nyelok. Ayo, masuk ke sana. Thank you.
kali siji. Coba aku sing merdayani siji sama hati-hati Dora. Bener. Ojo nyerah. Kantong setunggal padha diriciki ana Tribaya. Oh ya jelas tak kembali ning kene. Kulo sing ajang pojok ketan. Bener rek. dari macam mana? Apa bos? Ayo, bola kan dari macam mana? Apa? Bola apa? Ora sabelan romo batap. Awak teko mana tri? Bela telah, dia nak rumah sekolah. Kita kan
Muring, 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 muring. Wong mampang dicekeli ya. Gening nale, gening na aku apa parah. Gua. Ono wong ngamuk. Nang rentong. Kok sisi ngelak perempuan. Logo, logo. Ijaya ya. Wah, yo. Ya ini jalan. Ini punya sana. Punya sana. Oh, apa di masyarakat? Aja ono. Disunggate, kok ora tulungan. Kan pani dong berbuta. Asli jomblo aja. Aku udah takut kena orang mana le. Iku lho ora mau. Aku Aja milu-milu wis blas kamatenan. iya sih pilu-pilu. Nyatane ndi? Jare aja dipateni sekakan. Kok jadi paten buat paten di kono biae ya. Pokokane ana kene sing ana wong loro. Dereng sejuta dhuwur ya. Papan. Ngamuk le. Layangan. Kapan ana hira pe paten di buta. Terus sampeyan tengok kopi mau. Ya hidup cukup bilang di semua ya. Pejogrok ya. Mana cilik nuwak. Wes ngerti. Kon yo dari sisi. Ditapok cilik. Gue nyolong buat kopi. Wah, Masa engetnya dulu rewe. Sing anget parne. Kalau burung ini cicipin. Buat kopi tulung renteng ada sarenteng ya mamanya. Ya kok jaluk maning yang dicorai. Ya lo kak. wonge. Isi-isi nyakem. Samane ki sing iki. Wonge jalo. Aduh kopi tulung renteng kali sarenteng mamanya. Ya semua jaluk jakakean. Jadi kopi jalur apa ya? Main warna yang ada ono wis. Jangan ada. Ya. Kok sebut anak lanjut kok. Alah. Paman, adiknya kalau dia kau jalukan. Ini kopi cerita lagi mau sangka. Belum beriku paman. Ya mau gojol sekarang baca ini mah. Apa bawa tadi dengan ini? Ya bener ngono nih kalau pelanggan. Langgan ini pamannya. Masa mana sih akan nih, Bro? Ya selamat untung gak mati paman. Untung sih mati. Ya untung gak mati selamat guys paman. Aduh, untung mati sama ganti deh. Kau jangan ngejak ujian biarong. Untung sih mati loh. Ya selamat untung gak mati. Sampra bikin bapak tani. Mana sehat mana? Untungnya sehat. Ya. Selamatnya matai. Selamat untung sih matai. Apa kayak tak kerenteng-kerenteng aneh ya. Renteng-renteng. Iku kendi budinge ning Sang Prabu iki. Seleno mau pamane. Kejalukan sing diwiak kan tempu iki lho. Tuku ngendi kau di rumane? Di Kadiyo. Kok tambahan? Tambahan parah. Udah kok sampe tengah mau ta, Paman? Aku sono mobil Tadi jaga tuh ya. Bagi orang punya kakak jaga. Yang ono ono. Siapa ada? Sang Prabu. Jadi lo mau sarto. Sarto ah. Buahe mau sarto iki Sang Prabu. Nak gue mau sarto. Ya buwe kan. Iki bae Sang Prabu. Ini Sang Prabu. Alah, untungnya kayak apik ya. Cek-cek lah. Alah, pantesan pangane lagi deh. Tengah tangane kuwi dhewe. Ayo. Bucingnya udah kaya semaling. Ora bakal tak kuwene kowe. Iya kebaran. Bakal tak bunga protes. Ya, loncat semacam makan.
toleransi kok gak kenal. Di mana? Oh, jangan nunggu besar malam. Ya iya. Alah. Patih sing mau. Musnah. Sapa sewani ngobrak Iku dole kawruh. tak kira kowe sewani ngobrak Dole kawruh. dan kowe wani ngobrak bakal jajal kowe Ojo. Dole kawruh wis ngobrol ambil ngobrol. Paman kemodi. Ah, Ini ta? apa? Ini. Sang Prabu iki kan wis dhewean ya, Pak. Ah. Omong-ono, pati wis mung panjene gak ono. Ya mungkin. Rembugan. Hah? Kepiye ceritane negarane kapan masrane wis sampe. Gak jelas. Lek gak gelem omong-ono apa mundur negarane kocar kacir. Ya, gue wong akang. Nyerahno sampe. Ya enggak, kula mboten nonton ya kakek nang melampas. Jelas ayo sampe dhisik. Kula arep menika. Iya. Pun patih lo wis kabeh musnah. Recek renggel dene wana Tribaya. Ah, saiki sing rembugan apik, mumpung durung anakan peperangan. Wana Tribaya pasar nang Tambur layar model. Ah, tenang sira mengerti ya iya. ora tripaya ora bakal tak pasrah marang jeneng sira Ya iya. tenang sira bali awake wah mundur mati tenan angkene lah Buat orang dah. Endi le? Ah, ya kudu iko. Hah? Yang ini saya bilang. Ah, Kudu iko nggak merempuk. kita wanai. Hah? Kita wanai. Ya, sana. Ini mau dapat jalan. Ayo santem ngomong berantem meneh wanai. Ya, pemerintah enak kok ya. Jadi orang gulungan. Lu wani le. Iya mau semani le. Dulure wani sing wanai. Ujian. Odi kagian. Dole semana. Kita Ujian. sing malah kambing benar. Ya kudu wanai. Ya iya, tapi kan semani sing ana ndure jurun kanggo ya. Iya. Lamun ana Tribaya sing dipasrah. Ah. Sing diperangan. Ya bareng mesti ada bareng jadi julur tuyek. Saiki ngene. Ah, Paman Tambur layar kemodi. ya mungkin. Sang Prabu Singaraja kawis kari siji. Ya mungkin dong. Ini. Buta mawake piro? Ya jelas tiga. Telu. Ah, Berarti sing mati pun kalih. berarti kari loro. Ah. Kari siji Sang Prabu. Sang Prabu Singaraja. Ini Paman. Tambur layar kemodi. Ah, Aku manokan sayembara. sayembara. Wong telu iki Ah, yen sapa-sapa bisa mateni Sang Prabu. Zamane akhir tak golekno bojo sing ayu. oh ini deh. Oh, lu wani le. Ada. Aduh, mana bojo wani ya. Sampai wangi. Setengah mana? Iya, Wanai. wanita. Berarti sampai niki mau setengah wani. Ah, Iki wani, Ah. iki wani. Berarti sampai niki lebih wani mana? Iya. Aku tiga. ini Paman ya. Ah, Lewes bener-bener Sang Prabu mati. ya mungkin. Pandi Semarang pantang nyulayani janji. Ah, Lek wis mati bakal tak golekno bojo sing ayu. ya untung doro. Sanggup. Sanggup. Wis lek sanggup. Ah. Aku ngomong maneh. Ya mungkin. Sang Prabu Singaraja Sakti Ya Mandraguna. jelas. Ditobat Amrawati. Ah, Delman cici. iya. Wong telu dia siji wong siji dadi telu. Ah. Kembarna Sang Prabu. Ya mungkin sampai istirahat. Kula rembugan kali kakangmu. Saya gede-gede. Kolen. Isin kang ngomong ae. Ah, Dolek kang adem bae. ini kalau mana? Lu kan nyambiri kok. Saya nulung jolek. Ya nulung Wah, ae. jangan le. Ya biane kalah le cilik. Itu kan pancen. Ini rembuk nih guys, yang mandian Florolina No, no, no. No. No malah. malam minggu kan ada sing milu maning ono pembirian. Apa karuan isun maning. Apa sih ketogakan orang ini? Malah mengisi milo? No, no. Ya iya. Makanya aku di sini wani le. Ede ngane. Ejen, aduh kecekal.
Ilo banteng jantinge nyasuk. Jantinge nakakan, jantinge ora. Durung ono anune. Kemiren durung ono kopi. Ah, jadi kakak lu. Mandi lek. Wes dikon buka. Sang Prabu. Cartan kopai. Saiki Wono Tribaya pati-pati mau wis Apa teh? ora ono. Wis tak ajeni tak niati Sang Prabu. Tampol. Sing kapiye? Ya mangkono jeneng sira kali awas. Kok kondur mati anak bangkene. Nek tambur layar wedi ora iso balik adu ndurung babel Wono Tribaya. Salah tampol. Jangan sira dialus ya ora kena. Sesira tak nang oke. Ya tak sing benake pecah. Ayo lek, nak lek. Sing ora jojo sesumbar. Mibroko tanpa angin kena tanpa isi pun sekolah mati. Ayo.
Ngelawan. Delok meneh nang ngompol e. Ono kang lanang, wani ya. Sopo kau? Apa ya? Apa ya? Merana. Ngamuk. Aja marke. Aduh ketigau. Ngamuk kowe. Dianggap endi senai. Kuan kan. Hah? Pece saya ngisore. Jelek. Ya lu ijibe. Ono wong mempang ya lho kodut. Ketut. Acut. Ya to kuah kali. Sing ngomong tangan wewe-wene ae. Apa? Mrene kayak laporan yang juara. Hei, Mat, ngomongin lagi dia kan ngomong solo. Bukan. Hei, perintah biayi. Ngamuk ayo. Sang Prabu di Paman. Apa tak ngomong? Apa kan sesak? Untung saya pecah dia. Hah? Untung saya pecah dia. Loro ya. Anten soko. Jong calon-calon kono mau. Di Sang Prabu. Sang Prabu. Bener. Nangger Sang Prabu. Prabu ya nih ngomong. Turi. Sang Prabu Paman. Ya kowe yang nganggo donat engko. Apa itu? Saya bujur mau ke gua saya itu namanya. Ondi-ondi mau. Bener. Opresen nganggo wet kopi. Aduh ngono-ombie. Sang Prabu nono ludes. Nanti. Cek makan. Nanti bu sini. Ya, langsung serawatakan. Kakang Cole, enak-enak aja. Enak-enak aja, Cek. Ya ini namanya. Ana wong peperangan. Ya. Terus nak. Ya mana kang perang? Kempis. Oh berarti orang ini masih teh Paman. Wis saling tanjang songkan. Mangan uyan. Asik. Dia wae kono kene. Awe ongkan. Mangan uyan. Angan-angan lain. Terus wong itu kandang dia wae. Amu ah. Woi, amu ah. Aja mau le. Jero. Iya Paman tahu. Kalau tribu yang pun aman, Jero. Oh wis pancene gaul nang botol. Iya, kula kembali sesederek niki. Iya pancene. Yo lanang tenan wong Ya wong namine saderekan kompak. Ya wis ngene Paman. Ah. Lewat bulan Sang Prabu mati. Zamane air tak benar. Jelas. Oh, Iya, Jero. Wis kaono. Ah. Ayo padha dalan aku padha dilapanan di kanjeng ya dalan. Ayo Jero kula sesederek. Cim-ciman. Cowok ya makin. Aku gak iso. Cim-ciman gelur. Dodo limo nek gak salah.
Thank